Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Kula nuwun marsudi raing budaya karana luhuring budaya minangka ukuraning jiwa Jawi. Hanar buka upacara pangandhuing temanten lenunjih Bagus Lulut Ardian Saputra jalu tanaya Bapa Suyatno Ibu Resmini saking Purwayasa RT 0 Gangsal RW 6 Jeron Nagosari wewengkon Agung Boyolali ingkang sampun hanjatu krama kusumaning ayu Afenda Hanifarif putri saking Bapa Suharjono Ibu Suparni wingking saking Padukuhan Paingan RT 07 RW 0 Gangsal Plumbon Sambung Macan wongkon Sragen. Ing sawangke tumuli tumapaing tata cara badhe kapurwakan kairing unggeling ladreng santi mulya. Amit tabu pasang kalimat tabu sinabetno ing ila-ila tinebena saking siku dendaning Gusti ingkang Maha Kawasa. Angrumasi jejering titah sawantah jalma awaloka ingkang boten ocat saking lelaning kaprayitnan mugi kersa panjenengan sedaya kula dherekaken manungku puja muji syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan. Karana nikmat ingkang sampun rumentah dumateng panjenengan sedaya lan kula katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa kasalira dumateng panjenengan sedaya lan kula. Sagunging para rawuh sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satu pantes kinabekten. Para pangemban-pangembating praja satyaning nagari ingkang satu luhuring budi para haji para hajah
ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi minangka pandam pandonging kawula dasih ingkang satu luhuring budi para muda taruna ingkang tansah winantu ing suka basuki yo diagang pangsama kepareng kula ngempil kamardikan panjenengan sedaya ngudi dawuh panjenenganipun Bapa Suyatno kinasih Ibu Rusmini kepareng amrantitesaken lembah tumapak ing tata cara ing hari kalenggahan siang punika tinarbuka lumaraping penganten sarimbit sak pangombyong wonten ing sangajenging pawiwahan tumuli kalajengaken kaunjukan tirtawening dening Rama saha ibunipun sasampunipun kaunjukan tirtawening penganten sarimbit lenggah satata wonten ing palenggahan rinengga sasampunipun penganten sarimbit lenggah satata ing palenggahan rinengga tumuli kalajengaken atur pasrah saha panampining penganten sapurnaning tata cara pasrah panampi kalajengaken waosan donga pamuji kunjuk dumateng panganten sarimbit lumeberipun dumateng para tamu sinedahan saparipuraning waosan donga pamuji kalajengaken tata cara atur pambagya harjana ingkang hamegugati ing samangke kalajengaken tata cara panutup ing bilih panutuping parjan ing kalenggahan siang punika samangke ing bilih penganten sarimbit sampun kabedol saking kursi rengga tumuju ing sangajenging kori pawiwahan saperlu ngontapaken kunduripun para tamu sabunging para rawuh sesepuh bisepuh ingkang winangku ing karahayon mekaten sawetawis rentamening tata cara ingkang sampun rinakit dening para kulawangsa ing salajengipun mugi kersa panjenengan sedaya hanya kecakaken anggenipun lenggahan sinambi hangrantu tumapak ing tata cara ing ari kelenggan siang punika nun kula nuwun